sehat awake, sehat jasmani, sehat rohani. Ini kita manfaatkan sing sae-saene mugi-mugi pepanggian kita itu saged diridhoi Allah Subhanahu wa taala. Kita saged kumpul dalam ridha Allah di dunia akhirat. Amin ya rabbal alamin. Lukaran kita kumpul kali gua gelem ora ngono. Wis iki kudu pertanyaan, gelem ora tak kumpuli. Nek kono kumpul karo aku gelem ora, gelem-gelem mawon ora gelem ora apa. Ayat sedoso kecaprak kae. Ayat sedoso surat Shad. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Am lahu mulkus samawati wal ardi wa ma bainahuma wa yartamu fil asbab jundum ma hunaka mahzurun minal ahzab. كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وفرعون ذو الأوتاد وثمود وقوم لوط وأصحاب الأيكة أولئك الأحزاب. بسم الله الرحمن الرحيم. Aku utawi ku tetep kedue kufar Makkah utawa boten utawi apa to? Nah, padha am lahu iki apa to? Utawa am lahu bahasa Jawa apa to iku tetep kedue kufar Makkah mulku samawati utawi kerajaan langit-langit atau pira-pira langit wal ardi lan bumi. Apa wong kafir iku padha duwe kerajaan ing langit lan bumi? Apa penguasa ing langit dan bumi? Jadi kafir Mekah tok, sak liyane Mekah barang. Ini zaman Nabi saderenge ini Kanjeng Nabi Muhammad itu boten sedunia, Kanjeng Nabi Muhammad ini sedunia. Wa lan barang bainawa kang tetep ing antara langit bumi. Ayat aku mongko munggah sapa Mekah bil asbabi kang biro-biro ondo. Boten anda nggih, ondo. Ondo kene anda mboten. Ondo. Anda mboten wani. Masih bahasa Indonesia nggih boten anda. Coba naik ke anda mboten. Dari Allah apa kafir Mekah itu duwe penguasaan atau di kerajaan atau di kekuatan ning langit lan bumi. Langit lan bumi. Coba falyataku bil asbab. Ben menawa wong kafir iku padha duwe kraton atau kekuasaan ning langit munggah nang langit. Terus kayak apa wahyu sapa sing dikarepno. Iki kan mosok Quran paring Muhammad ku arek jepini ae, ndak ditekan sing tua-tua, sing golongane wong ini. Iku karepe wong-wong kang iki kan alun dari kal fayasadu bil asbab. Coba munggah nang langit lek dheweke rumangsa duwe kekuasaan. Fayasadu ila sama as-sabi'ah. Coba munggah yang langit sing ana ing langit putih itu kabeh. Iki sing jelas boten saged lek rumangsa iso. Wong nek rumangsa iso malah boten saged ora iso. Hal yang judul bukan ribut. Igoro iku ngapus kabeh. Wujud. Allah tidak memberi inisiatif wasiko. Mereka hidup dalam keadaan kesesatan.